piye sampean ketesok sampean rene nganti ape menjelang bengi ya ijek tutuk mluntoh ning kono coba. Ora kanggo ya diuncalno. Ngono ya Mak ya. Tak gendong kemana-mana. Lah wong enek sak ya. Semongkone ning sor meja goleki. Tak gendong kemana-mana tok mana ya. Dek mangki sampean kan tak telepon jere Sela. Waduh, Mama kemana? Enggak ada di rumah. Mbahnya. Enak toh belanja. Enggak disuruh bikin bumbu nanti ya. Ayo Mak. Bikin bumbu. Iya. Selamat. Wah, panus. Sak tewel. Aku yo Dek, makasih yo Mak Cah yo. Walah Mak. Panene ya tewel dikene tewel. Semongko iku ndek sor meja ndek tan. Iki lho semongko sik Mak. Tan cukup semongko Mak. Semongko, iya. Kuwi lak jenenge semongko leh nduk silek sendale aku. Ayo Mam bubur. Intan semongkone, sugeng sore nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggih malih teng ngene kontene Mbahyi. Wis kontene mak meneh pemirsa sudah melok Bunda Dewi. Ben mak meneh ya ben. Kon muluk iki ceritane. Lah iki sendoke, Dek. Ndang Mam, Dek. Ayo mak, ndang mak. Ayo mak. Mak Intan lu nggone semongko kok. Intan mak, aku dhisik ya, Mbak. Ndang. Mak minta tolong, Mak. Nyuwun tulung riyen Mak Cah kula. Sampean anu, Mak. Nyuwun tulung keikhlasan hati wong ya bature berjuang ki njaluk semongko. Berjuang, Mak, ya. Rondo refleks soalnya apa matahari ya. Ngene iki lho ora, Dik. Nek ngene lho ora. Iki ora. Piye kuwi panase piye? Yo gak. Yo bener ning kono gak apa-apa. Ketok sekali kok. Aku disikan ya. Iya, Ndang. Wis kowe nyetet mangki. Disikan ra apa-apa. Terus yo piye lah keadaane lagi. Para Nintan. Aku ngono. Nduk tulung aku parakno Mak Jah ya Nduk ya mbah apapun yang terjadi parakno Mak Jah. Tak goleki dadak tak telepon jarene Sela. Enggak ada di rumah, Mbak, enggak tahu. Teh brangan. Enggak tahu. Diarkan dari banyak jarene ngono. Intan wis OTW rono Nduk aku ngono. Nduk kok Mak Cah goleki nek kene pulang ya aku ngono. Oh nek genek Mak Jah pulang. Nek golek tok endi ngono, Mak. Nek Mak Jah ki aku roh channel kok, Dik. Nek gak Mbak Narti, ngisor asem Mbak Yati, terus mbahnya, terus Mbak Nur, wis. Channel Mak Jah kuwi, Dek. Piye, Dek? Tapi nganu, Mak, tapi Enak, Dek. Baca doa lah. Iya, eh. Dek mbek sambel, Dek, tapi ra ndek lawuh mak aku. Ngawang. Maksudnya orang ndek tempe ngono lho. Sak koko. Intan gak? Winu induk tansan. Saya ayo mak, ayo mak. Wih, lu lho kan. Ayo mak. Ya, semongkone. Ndang juga. Tak tatane pemirsa nggih. Wih, mak pemirsa. Ayo Bunda tambah. Tak tanda rene lih ketok Dik Dewi pisan. Wes jos. Ketok kabeh. Wes ketok Dik sing kok dianuni. Intan ndek rene, Dak. Intan ndek. Loh, Dik urung bar Dik Dewi. Oh. Bukan sebentar selesai. Oh. Ndek rene kan ndek tang. Intan ndek rene. Ket mau pemirsa ku sumuke sok koyo ngene. Aku ndelok ning sumu, Mak. Aku ndelok ning kuwi lho Dek statuse wong nyetel kipas angin iki ngantek 4 kipas. Berarti gak kene tok, Mak. Saking pawanase mungkin ya. Itu apa pemanasan apa ya? Global kok. Oh, iya. Coba ini. Panas apa? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Pungon-pungonnya becek malah. Biasanya bagian ini kita kinarang. Ini narang. Aku untuk terteran nih, Mak. Apa, Mak? Dek. Mbak Semi. Mbak Semi ki. Anak ini. Mana kok? Lu nggak kuat. Kok piye wae, Dek? Oh, enak pemirsa. Ketoknya gitu mang ketoknya yo, kok tembus kok njobon. Enak kanduk, Mas.
Aku di mas kat mama ya terus tapi ki ada kesibukan tersendiri. Mak terus salah kok saya mbak ini ya. Ini kok kenyang, ada bumbu ya. Banyak sup manganan, Mak. Terang-terang. Biasa bebesan loh, tapi kok banyak mbak. Tapi dek lah. Ada bumbu ya saya, ini tak kayak cewek luar kalau bayi kayak jelek. Pokoknya nggak behang, dulur, tidak kena kiom. Yang Mbak Mani rene dek ini. Olah Mbak gak panganan ya. Mbak Dewi barang. Yang diteri ya gak apa-apa mak nek saiki masak saiki di mak barang. Kan menunya beda. Kadang kan apa-apa tapi kan menunya beda emang. Tak balik enak, ibu saiki ya mbak Ninja. Yang tak balik ya nak ngono mbak pas-pas juga. Kok nek anu gak enak. Nek kakek malah entar nek kakek iki malah kuwi mah blenger. Ketok apa ora? Enggak mbak, tak balik ditukoni wong di luar. Ketok. Ketok deh. Ada aku ditukoni wong mbak Wi. Doli mang. Aku tanduk kabeh aku. Kan mak tanduk kadang kuwi mak yo. Kadang rada ular nek mak yo. Gak iso sodot. Mbak Sri loro, Samilah loro, Kang Yestubrem loro, Mbak Yati loro, terus lekmu siji. Oke mbak, kita bisa mbak. Karena papat ku lho wis pangan anu mulai bolong iki mbak. Sik aku tak Terus ijek. coba padahal. Sik sabar Bu. Cuma sabar Bu. Aku kon sabar pemirsa. Ya wis sabar terus kok. Ki mah aku rukun mak tak jak ngonten masak dek iki. Belum. Oke. Rukun gimana? Biasanya nek tak jak ngono kuwi. Wah, Bu, aku tukang soteng ae. Alhamdulillah. Bu Endang bermimil. Ngono ki laki mbok piye mak ya kene yo. Bocah kuwi ndak kena dipaksa. Gak iso dipaksa nek emoh yo emoh. Ora dikongkon. Bunda Dewi mbah, ndang-mbah bunda kok tak pepekno. Tapi nek gak gelem, mak ya Allah Gusti sampai ya Allah apa namanya ya Allah tan tulung niatan. Mantap pemirsa kenyang kan. Tambah sayangnya. Gak gelem yo emoh tenan. Mau kok manis mak. Manis. Mak, yang orang kuku. Ada apa mbak? Orang bubur? Iya. Barunya bubur Ya mbak. sih bubur, Dek. Iya deh. Warok. Jadi terpilih piring enggak bermangan. Warok. Dek sih mak, apa bubur warok. Masa apa gimana dek sih? Ndek emang tuku. Iki tak kata sendiri sapa? Nanti menit mbak mang. Bener mah ambune mah. Nanti ngono rekane menit deh. Gak ayu ya kok siapa? Ning cepui. Malah ngono kok gak ayu anu gak rupane gak ijo lho dek rupane rada Anu mak dong telo. malah enggak. Dong telo ndek kan. Soalnya kan banyak yang tidak konsumsi bayam. Begini wong iki ganti dong telo. Bapak anu mbak cek ngono iki. Dibuat kulit ya. Alhamdulillah kan. Enak sih cerita mbak aku ngene. Aku ki nek masak sayur meneh Dek Yun yo, mesti tak campuri godhong telo. Sopo ya? Ini gak salah Mbak Nyari. Mbak Nyari, Mak. Mbak koyo Mbak Dewi anakno. Tak tolong. Tak tolong Bunda. Menurutku boleh Dewi ya ditolong, Dok. Ya. Nanti dulu. Aku golek sudah dulu kalau ibu gak boleh umut-umutannya gak enak kayak ini Gak petok, Mak. Padha karo Indah. Indah kudunge jare ilang. Indah iku metu-metan Sing golek kudung ditudung repa. Aku Aku yo ora ora kudunge ning ndi. aku ngene. Ya Allah, boleh ya baca utusan, masa aku baca gue pasal. Sik sampean-sampean rondi. Kadang ayo Aku gak tau nyampe-nyampe nang jowo mbak. Aku nek pas ke pasar, aku ning kamarku tak sikit meja wis kuyang. Gak tau sembarangan deleh gak mbak. Nah Indah rada sembarangan Indah. Enggak, Mbak. Dolan ning ndi ngono kadang iki. Kadang iki dolan go kudung, go kadang ngemiki kan kudunge dikok ning ndi. Enak mbak aku ya. Oleh wong-wong tok. Mbak Kudunge ra digowo. Iya. Iya. Heeh. Kok ibu iki gak boleh emot ya anaknya. Lah ngono kabeh mbak ben tak nggo Tunggu apa? mbak nggo Jarene ki
Sing putih mengandung obat kok kerikiti kok kok tikus ya. Ya nek ngono ni ngene, aku ngene tetek sik. Tapi lagi yo, Mak. Piring ke sini. Aku kok menekno kabeh, Mak. Mergo ndek nek mangan dina. Enak itu. Ketok. Ketok, Duk. Oh, enak ya. Terus ah? Enak kumbas nah. Iya. Bebas nek ngene Mbak Nanas. Iya, Mbak ini gimana? Dosa, Mas. Enek sing kuntingan 5.000 tapi gak manis, Mak. Gimana? Enek. Lucu jajal. Lucu jajal. Wes aku tuku dinani ngene Mbak Karni kan enek. Mang ini. Ah, nek menurutku yo nek rego nek rupa, Mak. Sesuk iki legine nyesek. Repiu. Ya, Mak. Nyes ya. Enak apa semangkane? Enak banget. Nah. Kayak kesuarak, Mak. Iya ya aku ya. Lah kita piye nasi becek, Dek? Lama gak lucu ya? Wes barengnya. Balenine. Nah, lagi di. Ndak yen Mak Jah. Mak Jak tak telepon ki, Mang. Pak aku nek masalah ngene iki bubur terus apa Dede iki kok ora Mak Jak gutak iki. Ya lah kan gak orang nek aku ngene mbahnya. Iya. Makanya nggak tahu, Mbak. Orang ini mah aja. Ya Mama paling kunen kok dia. nggak ngidul ya anu ya. Mbak Yati. Yang gone. Biasa ke pasar terus ngocekno jeruk terus didahak. Terus kok kayaknya bulu denya ya. Sampean kok tak minta tolong kembangku wis ngireni. Kembangku kan tidak sehat ya, Mak. Pojokan ku. Iya aku wis ngomong, Dek. Mumpung anak mama lah. Kan kau nyak pas gawe gue, pas gawe. Nogo Sari. Aku pengen Nogo Sari nanti. Sampean Mak. Iki Oh, aku nek wis tak repost ya. kemis jemuah iki wis digowo cari. Aku umanku mbuh dinopo. Antara satu mbek minggu. Antara Setu mbek Minggu kok aku tak ndang njaluk godhong mbok Ti. Pekorone aku ki roh Nogo Sari ning mejane Indah Sitok tak nggone Kinara. Tak pangan lah kok enak. Ya Aku sampean ki iki kurangan duwe. Yo Mak yo. Mak nek versi iki yo versi Mak yo. Apa Kuwi kuwi? Nogo Sari tapi gedangnya dirisi cici terus diaduk awor nanti terus dibungkusin kayak enak. Versi rong tau wae aku. Rohku ki yo gedang dibelah dadi loro. Terus iki tepung diplok terus dibuntel. Enggak nyaman nek mbak nek gedang di mana enggak. Di kotak-kotak. Enggak iso, dek kan dikubur lho mbak tetep. Dek kok belum yo tetep. Kuwi delok nang bubur, Dik. Apa kuwi? Enggak, ya kan di bubur Enggak kuwi. iso, mari nek versiku kan ngene, Mbak. Versiku kental. Versiku kental ya, Mbak ya. Dek iki mau kangelan dia buntele. Versiku kan mari kental, Mbak. Nah, kok nek kental diaduk-aduk terus piye dadine? Enak semangkane. Ya iso sih sebenarnya. Sebenarnya iso ae. Ya udah sesumuke kok ngene Kalau Mak. pemirsa iki gak bohong pemirsa Keringet jadi mulai jam berapa sampai saat ini keringet iki sampai gobios kok Pak luari-lari. Silo ae mergawe ning ngene Biasa. lek minah lagi sak ulan, lagi patang bayaran apa limang bayaran Iya. wis koyo monyet wong ngirai rupane. Saking Wireng bisa, panasnya, saking Mbak. panasnya tenan, Panasnya, Mbak. pemirsa. Pak Silo wireng bisa saiki ya. Rasane iki aku Masalah kan dia langsung Oh, berkekalan. matahari iki iki koyo koyo dhuwur, Mbak. pirang Dia jengkal nganggo rasane, kuwi, Mbak. kayu di apa bambu di Mbak ya Iya. ada. Heeh. Terus dhuwur ada dek jaga piye. Panas sih tenan kok. Iki Tenan, masih Mbak. luar biasa, Mbok. Kenapa Pemanasan nih global, apa pemanasan piye gak roh. Kayak enek sing bocor apa piye yang dhuwur kita Ini lalu. Bu Clara, Bu. Ya panganan. Mam. Tapi Pak sapa ditugel mangke di panganan. Ibu, Ibu. Tak no Mbak Yula. Ayo aku pitik mati durune, Nek, Mak. Mak, dah, Mak. Ayo, Mak. Aku nang Mbak Dewi. Aku wes suarak aku. Aku suarak tenan iki. Apa ki? Tidak lo kejogo-jogo. Juga ngurus mau udah surat ya. Luar kotanan gak ngerti. Aduh dijak nak aduh jadi makitan iki sukses ya. Makitan sukses terus sampai gue dibayar sukses ya ini ya. Terus Tapi kerja ngono ki ngiras-ngiras Mak yo iso untuk apa roh dindi. iya. Kenalane akeh Mak Dewi. Iya. Makane iso untuk kenalan kono luar Tapi Jawa. pun tahu petuk wong iki, Mbak. Belum pernah ketemu Hanya via orangnya. online. Iya. Jadi dia punya grup. Oh ngene lho, Mbak. Misalnya kok sampean ngene iki yo Mm-mm. butuh daerah sak daerah Bandung ngono. Mm-mm. Lah, aku iki Mbak Nur telepon wong
Bandung, Mbak. Aku ngurusno iki. Kok dadi Daerah biasa beda. iki ngono lho, Mbak. anu Gaya Papua maksudnya barang apa? kayak biro niki ya Mak ya Ya. biro jasa Ya. Yang jasa lah. Jadi ini Mbak, kita dipermudah ngono. Misalnya Nek kita menurutku itu sangat mempermudah. Ki contone iki gak ngendo sapa-sapa Iya. maneh. Aku pergi ke Jakarta, pulang pergi wis piro, engko nginep numpak Lah. iki, urung ngurus ngorong ngene. Lah. Pamane didono Mbak Nur sekian, Mbak. Walah kuwi wis Wis lah. sebuah aku nek ngarani Iya, sebuah iya. piye yo Dik yo. Aku nek ngarani seneng soalnya aku ngalami dhewe urung tentu iso ngurus ngono, ngurus ngene, kudu ngono, kudu ngene. mempermudah kan ada Mempermudah biro wong sing jasa. sibuk. Mbak Dewi langsung kula Mbak Nur langsung. Iya. aku sing ngene. Kayak apa kayak ku lho Mak, Mbak Jessica ndek iya lho. Nek seumpama sampean awake capek apa piye, ben lebih mudah apa piye gak apa-apa tak aku kan kondo Mbak Nur minta nomor HP boleh Mbak engko suatu saat Iya. seumpama Karena ora ngerti butuh ya, Mbak. membutuhkan carane nganu surat-surat Mbak Jessica boleh gak apa-apa Mbak Yun dong kayak terus tak kei nomor dheweke nek pe janjian Ya mungkin gak apa-apa yang mau didampingi dijak rono. Iya. Maksudnya kan ngono Mak yo. Jadi kan padha ngertine. Iya, ngertine. Kan yo pengalaman emang aku tahu nganggo jasane kae kan ketok mulan Mak. Iya. Kayak aku aku berhasil kae berhubung semongko ini. iya dirubung semongkoi. Barang lagi langsung. Makanya kan kita itu selalu mendukung pekerjaan orang lain kaya Ibu Epida kuwi kan ya cara mono seorang single parent ya Mak nek ngarani aku kan menghidupi keluarga. Jadi kerjane kan kadang ngurus ke surat kono, gawe surat kelahiran, KTP, pamane surat gawe KTP, akte, gawe akte ke sana ke sini. Dia kan punya jaringan luas. Wis pokoke kita semangati saja. Nek koyo ngene iki kok Mak jah aku dulur soalnya kan yo ndongakno muga-muga lancar. Jenenge wong piye ya usaha kerja sing penting kan ora teruk-teruk lah Mak. Iya kadang-kadang Kerja, ya, kan. Iya kadang-kadang shock. Iya, ya. kadang-kadang kita shock, udah ya, kesana, Renek. gak hasil, yo tahu Mbak. Mm-mm. Ya oleh wis dino gak duwe gak hasil lah jong. Ya apa-apa dene. Jeneng mergawe ya Mak kadang yo mentes, kadang isi kaya wong tani kan. Iya. Kadang yo dipangan wereng, kadang yo mentes, kadang yo isi, yo kadang yo setengah isi ngono. Ya pun pemirsa kehidupan wis ngono kuwi iki malah bahasnya tentang narna. Iya wis parek mari. Wih parah ketok 14 meter 14 menit. Duk, ngantek jam piro ki nek mandi, enek kinara kok ora ndang mbok jak bermain malah asik mandi suwine ra kaprah ya Allah. Aku mah nyuting kinara sak menit tok, Duk. Dolanan ning pager depan ngene-ngene tok ngono ngarani kebentuk tok wis. Tak lus-lus gak nangis. Tok kebentuk ngono. Wes lah. Ibu kan ringis ngomong Tan, sudah besar nek ngomong kok gak usah ngringin. Ih, gak usah gitu sing tegas enggak, Mbak. Iya, sudah. Tadi kan isi ngono kuwi apa? Kayak masih apa ya? Masih kecil ya. Memang Intan kan bocah menurut kita semua memang dia sudah besar, sudah dewasa, tapi dalam pemikirannya dia itu masih kayak bocah cilik pemirsa, tapi ya memang harus dimaklumi. Aduh nih ngondi ini mah beruak ngono kaget pemirsa. Mobilku punya. Wes biasa nduk kena mobil, kena mlebu omah rene iki biasa. Lah aku kongkon ngijoli ya nek. Ya ora mungkin dijoli, malah dadi tukar kok mbek cah nom wis beno nek rusak ya kene dandani dhewe ngono. Soale iki zaman saiki susah. Engko nek diloroi malah suarane ra kaprah, kene ya sing ngalah. Ben sing penting kono seneng, Nduk. Sing penting anak muda seneng semua, nggih. Ngeternokin karo melok engko aku. Iya yang melok. Ndang nek pe melok ndang melok rono, adike dimo. Pibune pengen dipipu. Ibu apa istirahat? Iki umat. Cuma berdikeweroki Mbak Indah. Napasnya sesek rasane. Aku tak istirahat sik sebentar apa? Mangkok apa, Dok? Apa sayangku? Mangkok. Ambil Mbak Intan barang. Iya, tak ambilin. Tak kira penjara ngombe. Ya gak apa-apa lah ngombe kok. Anak sing ngene iki mang lho pemirsa rasane napasnya enggak ngik. Delok lah tan aku tulungi lah tan ibu gak iso nyekeli kamera mbek cukup mak. Ya rupa sik. Nah, ngono lho. Aduh rupane.
5 atau 6? Si loronya. Tingko siapa i? Tinggal tumbas bakso, tumbas iku. Mie ayam. Kan Rana? Itu tumbas Mbak Indah Ibu gak? Ya pun pemirsa demikian cerita hari ini ya, doa terbaik untuk jenengan semua. Mohon maaf tadi Kinara tak syuting saiki. Tuk kena ora kena akeh ya kena tik kaget mungkin terus menangis sidik ngik terus sudah. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan parahnya sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan hubungan yang saleh lagi pemirsa. Demikian cerita sore ini. Kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya mau ngobrol-ngobrol kosong Mbak Indah. Tapi Bu Intan tak lebokno seri kutil yo ndang leh. Lah kan saat ini mau uang loro mungkin kurang rame, biasanya kan rame to. Sapa ngerti ben nek kancane yo karo Intan, nek Intan gelem yo ndang, nek pamane gak gelem yo ora iso dipaksa yo pemirsa Intan. Soalnya kan koyo nek di kemauan gelem yo gelem, nek dipaksa koyo apa nek pas emoh yo mau malah muring-muring, malah rada di konten kok nek muring kan malah gak iso dadi konten. Kadang soalnya iki kan nek wis dijaili Linda iki tekan omah cerita. Aku kadang mangkel Ibu dijaili Mbak Linda, jaili iki Mbak Mahendra, kadang cerita ora apa-apa nduk kuwi guyon ning konten, tapi aku men digodain terus ora apa-apa jenenge konten. Ya kembali lagi ke Intan. Nek gelem yo ndang, nek Ibu yo gak apa-apa pe melok yo ora apa-apa, seumpama awak melok Mbak Indah pe konten yo gak apa-apa. Engko YouTube iki yo nek awakmu yo diseni, nek gak yo prei. Engko nek nenek Makjah yo tak iseni Makjah. Nek pamane Makjah repot gak enek yo prei yo gak apa-apa pemirsa wong yo. Piye lah yo pemirsa wong trayo saiki lagi alam YouTube sepi gawe secara menurutku tak gawe siji yo pemirsane yo. Ya sakmono loro sakmono ya aku tadi saiki ne sak isoku pemirsa, sak isone kekuatanku. Kuatku mau siji yo tak iseni siji. Alhamdulillah iso duwe ide loro ya alhamdulillah loro. Wis ngono pokoke. Aku gak iso ngoyong gudak koyo sing nom-nom ngono kuwi sampe 3 4. Wis gak nyandak pemirsa. Nek omat Facebook ora duwe konten, nek omat pe tak iseni opo, nek omate wis enek ide yo tak isekno, nek gak enek yo ya prei yo pemirsa yo. Wis lagi gak iso mikir nek ngene iki. Impun pemirsa kami pamit dulu nggih. Seumpama masalah kata pok njaluk maaf sing sebesar-besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.